Mbak, ibu ya, bapak-bapak. Ombak ini ketok ora? Ketok ora ombak ya? Loh, tenang tak kon jupuk iso. Sing ketok apa nih? Banyu nih. Ombak era ketok. Iki kudu. Iki cahaya ketok ora? Gue nak belajar fisika, cahaya itu tidak kelihatan. Yang kelihatan adalah partikel-partikel udara yang ditimpa cahaya memantul ke mata kita. Jadi mata kita menangkap pantulannya, itu yang kita sebut cahaya, padahal cahayanya tidak kelihatan. Nah, sing gue gampang wis aja cahaya wis. Pedes ketok ora? Sing ketok? Lombok. Legi ketok ora? Dadi sing nikmat kuwi aja ketok. Sing nikmat ki ora iso ketok bahkan. Nah, agama kuwi sing paling nikmat, sing paling apik, sing paling jeling dari kehidupan. Aja diketok-ketokke. Nek iso jane ora ketara kae wong Islam utawa Kristen aja ketara, sebab sing penting kuwi metune iki apik apa ora. Nggih mboten? Nah, saiki wis kadung. Aku takon, apa nek nganggo peci mesti muslim? Nggih. Ora to? Dadi carane kowe ngerti nek iki muslim apa ora saka ngendi? Kok KTP ini. Nah, apakah nek KTP ini agama titik dua sama dengan Islam, itu berarti dia mesti uang sing muslim mau? Durung mesti. Dadi nek iso barang sing endah kuwi aja diketokke. Islam kuwi nek ibarat warung nggone ning pawon, ora ning warunge. Muhammadiyah, NU, apa wae kuwi ning pawon aja diketok-ketokke. Sebab sing kudu kok jeleke warung kuwi panganan sing sehat, sing enak. Terserah wajane merek Muhammadiyah, sutile merek NU, monggo, kuwi ora urusan. Urusane wong sing tuku adalah panganane sehat tur penak ning ngono. Jadi jelas ya Mas ya. Apa sebabnya agak wong duwe agama malah kerengan satu sama lain mergo kelaminnya diperlihatkan. Wong beragama ora katokan, gimana? Kan? Malah dipliek-pliek. Digondal-gandulke. Apa wabar gandul-gandul. Gimana? Kan? Gue ngomong apa?